Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri madhamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengausan warga Drono Ketaun Banyudono rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ros muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing sonten menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing Masjid Darussalam Al-Firdaus Drono Ketaun dalam kondisi sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo syafaatipun lan ugi kita cobi ngamalaken menggah sunnahipun. Bapak Ibu hadirin jamaah pengausan ingkang kula hormati, derek tepang nami kula Wahid. Sinten Bu? Wahid. Nggih. Isi munggur nyemplung neng kali. Ayo. Baleni neh, wong dadak diabani lho. Isi munggur nyemplung neng kali. Rupane ireng, rasane pait. Ayo sedulur do sregep ngaji. Ngajine bareng karo Mas Wahid. Le. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah sore hari ini kula saged makempal, saged silaturahmi wonten ing masjid menika. Alhamdulillah nderek bingah, ndelek remen jebule sedulurku ana ndrono ya akeh. Alhamdulillah. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Sholawat. Alhamdulillahirabbil alamin.
Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, kepanggih kalih kula niki pertemuan perdana dan pertama nggih Bu nggih. Sopo to kayak alah jebul Wahid to. Nggih alhamdulillah kula Wahid saking Sorowetan RT 23 Desa Dukuh Pengging Kidul Pasar Pengging Kidul Pipo Bapak Ibu. Nggih alhamdulillah sore hari ini bisa bersilaturahmi wonten ing masjid menika sami-sami ngaos ngaji ngangsu kawruh kalih kula. Nggih Bu nggih. Sareng-sareng nggih Bu nggih kula nderek ndedonga Bapak Ibu ngumbah kloso neng pinggir sumur. Muga-muga warga ndrono pinaringan panjang umur. Ngumbah kloso neng pinggir alas. Muga-muga warga ndrono utange do lunas. Lah kok amine diantri apa dadi utang to Bu? Kula dongaaken muga-muga pinaringan sehat bagas waras. Ngoten nggih Bu nggih. Alhamdulillah sonten menika Bapak Ibu wau king griya niku gerimis. Wah, iki mangkat apa ora? Alhamdulillah akhiripun ya alhamdulillah saged dumugi mriki. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah niki wau sampun jangkep pun wiwit awal dipun waosaken Yasin tahlil kirim donga nggih to Bu. Lajeng wonten sholawatipun. Lajeng dilengkapi kalih enten snack dedaharanipun. Monggo dipun sambi kalih dahar. Menikmati santapan jasmani. Ing mriki kula menyempurnakan dengan santapan rohani. Awit nopo Bapak Ibu badan sakujur gleger awak wadak kula panjenengan menika ada dua komponen Bapak Ibu. Setunggal pun wastani badan jasmani. Awak jasmani ya kudu diopeni. Contonipun dipun paringi unjukan dedaharan nggih Bu nggih. Dipun paringi semua macam-macaman makanan minuman yang bergizi. Niku kangge menjaga jasmani. Kalau kadang ya diparingi olahraga supados badan jasad menika tansah pinaringan sehat. Tapi di sisi lain Bapak Ibu ada sisi rohani. Sisi rohani. Lah awak roh kula panjenengan menika ya kudu dipakani. Apa panganane roh mboten sanes nggih menika pitutur luhur. Nasihatipun para alim ulama, para kiai, para mubalek, para winasis menika kangge melengkapi jasad rohani kula panjenengan. Sebab nak gur mangan tok ora ana jasa makanan rohani ya ora beda karo kewan. Nggih Bu nggih. Wedhus kaya bendina mangan. Ning ora tau ngrungokke pengajian. Mergane tidak dilengkapi dengan rohani. Benten kalih kula panjenengan menungso menus-menus kokean dosa. Lah, mula kudu disempurnake dengan makanan-makanan rohani, nutrisi-nutrisi rohani. Nggih menika panjenengan remen tindak pengaosan, remen maos Quran, remen maos sholawat, sholawatan, remen midhangetaken petuah-petuah agami, nasihat-nasihat saking para kiai, para alim ulama. Lah itu dalam rangka kangge memupuk rohani kula panjenengan sami.
Alhamdulillah sore hari ini panjenengan kersa menyempatkan waktu untuk tindak datang masjid kangge tolabul ilmi. Nak nggen kula ketoke mboten model nak ngaji sore Bu. Soalnya nggen kula mriku buruh. Angger sore ngaten iki do tesenten sawah. Pramila napa nggenan kula pengaosane kula damel bibar isa. Kados wau dalu kula diundang wonten MDA Kerten Jamaah Majelis Yasin Tahlil nggih dalu. Lah niki kok kula ya tumben sore wah padha ranyang sawah no. Oh sawah anu kok wis disewake wong. Dadi niki nembe niki tekantun juragan-juragan sedaya gur garek ngenteni panene wonten nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Bapak Ibu, sak menika masuk materi nggih. Kula paringi donga, ijazah donga saking guru ngaji kula almarhum Bapak Kiai Haji Zuhri Mustafa saking Klewonan Cangkringan. Kula niku ngajar enten MI Muhammadiyah Cangkringan. Kula nggih gadah guru ngaji enten mriku. Kula paringi dongane dipun tirakaken nggih Pak Bu nggih. Idep-idep sore-sore karo wura-wura nggih. Dipun tirakaken dongane cekak aos mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa wasi arzaqana anil khairi qaribna anis syarri ba'idna. Penapal Bu? Dereng. Alhamdulillah. Ya lagi krungu pisan to Mas Wahid, mosok ya kon napal. Lah nggih, insyaallah nak niki asring dipun waos ngendikane guru kula lengger enten napa Mbah? Ya iki diwaca sakwise kowe maca doa-doa ling dituntunke Kanjeng Nabi, terus iki rapale diwaca. Iki donga saka guruku, guruku saka guruku, guruku, munggah-munggah ngoten niku. Monggo sonten dalu menika kita kupas makna doanipun. Allahumma tawwil umurana. Duh Gusti Allah, kula nyuwun panjang umur. Nyuwun apa Bu? Panjang umur. Ibu-ibu remen nak diparingi yuswa panjang umur? Remen. Halo ibu-ibu, halo. Pun ngantuk? Oh dereng ya ini kok ngantuk. Kita memohon kepada Allah supados dipun paringi panjang umur, panjang yuswa. Tentu kemawon umur yang bermanfaat ingkang saged kita ginakaken kanthi saenipun. Jumbuh dawuhipun Kanjeng Nabi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sak becik-becike menungso ya kuwi menungso kang isoh paring manfaat marang menungso liyane. Alhamdulillah dalu niki sonten menika panjenengan pinaringan panjang yuswa. Alhamdulillah nyatane ya tesih urip to Bu. Nah niku tesih pinaringan panjang umur. Diparingi umur sing dawa. Mula ora ana critane kok ndonga kalih Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula nyuwun umur ingkang cendak mawon. Mboten enten ta Bu? Ya nak ora wong stres ya ora gitu. Ora wong kokan beban, kokan utang mesti ya ngendat lah niku nembe niku mbok menawa. Nak orang yang normal pasti kita memohon kepada Allah nyuwun umur ingkang panjang. Bebasan rumiyin nalika nganten anyar dadi kudang
tiang sepuh lengger, muga-muga kowe jejodohan diparingi panjang umur, lancar rezeki, ngantek tekan kaken-kaken, ninen-ninen, kaya mimilan mintuna. Ngoten niku ta, Bu? Lah niku. Semanten ugi kula panjenengan tatkala kita berdoa pasti kula panjenengan nyuwun diparingi panjang yuswa, panjang umur niku. Nomor setunggal niku Allahumma tawil umurona, ya Allah panjangkanlah umurku, wa sahih ajsadana, duh Gusti Allah mugi panjenengan paringi kesehatan dumateng badan kawula. Sonten iki ibu-ibu sehat napa gerah? Sehat. Nyatane seneke ya saged telas. Pun telas dereng, Bu? Oh, dereng. Oh, kirmah, mikir omah, mikir putune. Walah, iya, Mbah Uti iki biasane mikir putune. Ora mentolo dibuka seneke. Iki ya putuku mau ditinggal ibune mlebu bengi, pake mlebu esuk, engko tak gake mulih, tak kekke putuku. Ngoten niku, Bu? Oh, berarti ibu nggen kula mriku ketularan keng mriki. Sangkeke gemi setitine lho, Bu. Snack leboke nggen tas. Mula ibu-ibu angger mangkat pengajian sangune tas. Leboke tas, kacang bawange jiko, rotine jiko seseke. Tekan ngomah lali, terus udan selak mulungi gabah dicentelke. Lah kok lali seminggu arep mangkat pengajian meneh lagi kelingan disaut. Ki kok mambu selentang-selenteng ki apa to iki? Ndang dibuka blai jebule sosis wis seminggu ora gedasat mergo cemantel ana dhuwur lemari. Mriki enten ibu-ibu ngoten niku. Hah? Enten. Wah, berarti ibu nggen kula nggih ketularan keng mriki. Ngantek nggo senek ngantek kelalen saking lek primpen nyimpen ten nggen tas. Garwane jenengan ngoten niku mboten, Pak? Alah ibu-ibu nggih ngoten niku Mbah Uti biasane. Nyuwun kali Allah supados pinaringan badan ingkang sehat. Pramila kula dongaaken Bapak Ibu ingkang hadir wonten ing majelis sonten menika dipun paringi badan ingkang sehat, seger kewarasan. Allahumma amin. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, ngelingana yen wis lara ora bisa apa-apa, ngelingana yen wis lara ora bisa apa-apa. Sholawat, sholatullah, salamullah, sholatullah, sholatullah, alhamdulillah Bapak Ibu kula panjenengan sampai detik hari ini sore ini Allah tasih memberikan nikmat sehat. Alhamdulillah. Nak diwalik grembyang. Masih banyak saudara-saudara kita yang saat ini sore hari ini masih terbaring di rumah sakit Bapak Ibu.
panjenengan tingali ketika panjenengan sering menengok orang sakit, mereka berbaring di rumah sakit, ada yang seminggu, ada yang 2 minggu, bahkan kulo nenggo garwa kulo sebulan lebih 8 hari pindah-pindah griya sakit, betek-beteke pengen golek kesehatan, tapi Allah berkehendak lain. Setelah pikantuk sesasi punjul 8 dina, terakhir wonten rumah sakit Karyadi Semarang, Allah manggil garwa kula. Pramila kula panjenengan saat ini, jikalau Allah tasih menitipkan kesehatan, panjenengan kedah syukur dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula kula diarani Werkudara mencok neng pager, bocahe duda nak turu ngiler. Mergo ora ana kancane. Anak kula kali-kali mondok kabeh enten MBS Klaten. Neng omah ijen ketal, ketil, lola ora ana kancane. Alhamdulillah sore hari ini kula saged bersilaturahmi wonten mriki. Saged nglipur kula, Bu. Alhamdulillah jebul warga Ndrana do sregep ngaji, muga-muga pinaringan barang sing aji. Ilmu agami. Bersyukur Bapak Ibu panjenengan ketika wayah enjing panjenengan tangi wungu dalu gregah nak kula ya nyetel HP sik tak planjer jam 3 titit cengkilak tangi gregah. Biasane mbiyen tangi nglindir ngono kula sawang bojo kula. Saiki nglindir ngono ya ora zong. Ya Allah Gusti, jebul aku saiki urip ijen to. Anak-anakku do mondok kabeh. Oh iya, iki anakku jam 3 biasane wis tangi. Kula ya melu tangi, Bu. Dadi ning omah ya tangi. Ora kok anake dipondokke pakne ning omah malah ngiler. Micek wae ya ora. Ya tetep tangi wungu. Kados dawuh ngen Gus Dur niku wau. Ditirakati diriyadhoi zikir lan sulo jangan tilali zikir lan sulo jangan tilali ditirakati diriyadhoi Bapak Ibu ketika panjenengan saged wungu dalu. Ibu-ibu nak encing tak nggih nate nglilir to Bu, nglilir to krupyuk nyangkolah uyang bareng uyang terus napa Bu? Ora cawi bar toyan rampung panjenengan terus wudu nggih Bu nggih. Padasane duripke, kerane duripke, sanyone durip ceklek, syukur bagi terus kersa adus siram enjing. Niki dawuh guru-guru kula le nek esuk tangi le, tangi esuk, tangi gasik, adus. Kula telatene kula ya pendak esuk adus Bu. Biasanya adusnya bareng bojo kula. Ha saiki adus dhewe Bu. Ya adus. Bar adus napa Bu siram? Salat tahajud, salat hajat, salat lail pun napa panyuwunane panjenengan dilampahi. Ora ketang 2 rakaat. Dikala manusia tesih mlungker ngebi ngiler mergo do sami nyenyak tidur, jenengan kok mak jenggirat
kersa purun tangi wungu salat sujud dhateng ngarsanipun Gusti Allah, insyaallah gesang kula panjenengan badhe dipun tuntun dening Gusti Allah. Allahumma amin. Niki ibu-ibu nak enjing tak nggih asring wungu ta Bu? Niki sing wungu enjing bapak isik napa ibuke riyen? Oh ibu isik, bapak isik ngolet. Dijejak sik. Pakmu tangi. Mula ibu-ibu enten trike niki. Gugah sik dicekel delamane sikil, ditik-itik. Pakmu tangi sik. Iki wis jam 3 meh tengah 4 lho, engko dilongkas manjing subuh. Kok delaman sikil ora krasa munggah sithik, Bu. Dengkule dhisik-isik. Pakmu tangi. Iki awake dhewe ya wis putu, anake wis gedhe-gedhe. Ayo tangi, digrayaki Bu, dhisik-isik ngoten niku. Kok ijek urung krasa munggah sithik sing rada mbrenjul, Bu. Udel. Pakmu tangi. Ayo. Ngoten niku nggih Bu nggih. Mengke kok ndelalah kok ora ndang tangi-tangi, tengkolah mendet siwur, kepyoke. Tangi apa ora? Wis kat wingi turu kok ora ndang tangi-tangi lah. Mboten insyaallah nak mriki bapak-bapak mriki soleh-soleh kok begitu ditik-tik sikil langsung gregah. Apa Bu? Imbuh piye? Ayo tangi tahajud kok malah imbah-imbuh. Lah ngoten nggih Pak Bu nggih. Monggo mumpung kula panjenengan diparingi sehat, mula tangi turu ndonga ta Bu. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Alhamdulillah Gusti, kula tasih panjenengan paringi urip, panjenengan paringi gesang sakwise kula panjenengan pateni. Lah tidur niku kan padha karo ajar mati, Bu. Lho Mas Wahid, apa ya ana wong turu bablas ora tangi? Enten mboten? Enten. Contone tangga kula, rencang kula enten mriko, enten dukuh mriko. Bengine bar rapat mantuk lajeng sare bablas ora tangi. Biasane ngumumke ten toa masjid, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun ketimbalan marak sowan kanthi tentrem panjenenganipun si fulan titik-titik. Biasane bapak niku tukang ngumumke, saiki malah dheweke sing diumumke jamaahe bapak. Le niku wah gringgingan iki wis lekas gringgingan iki. Lah biasane bapak niku ngumumke saiki balik diumumke. Semanten nagi kula anggere bar subuh Mas Wahid enten apa Dik? Engko tolong ya bar subuh diumumke nek lelayu. Oh nggih Pak Dik. Lah kula niku gaene ngumumke kok suatu saat dereng dangu Januari yang lalu bojo kula lek diumumke innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula pas anggere ngisi khotib Jumat teng masjid-masjid niku tesih kula tingali selebaran itu tesih ten ngene seloran. Cek kesempet cah urung geguak kula beto mantuk. Kula nggih kenang-kenang. Ya Allah bojoku pengen biyen pendak pengajian takjak nyang endi tak gondol. Saiki wis ana kersane Gusti. Semoga-moga husnul khotimah. Allahumma amin. Le niku pramila panjenengan Bapak Ibu, jikalau hari ini masih Allah menitipkan kesehatan, umur panjang, jenengan kedah syukur datang Gusti Allah. Syukur nggih Bu nggih. Alhamdulillah Gusti aku cek diparingi sehat. Aku mau mangkat pengajian iki iso numpak pit motor. Alhamdulillah. Panjenengan saged nitih sepeda motor alhamdulillah kalau yujah kalau mangkat pengajian gur trimo mlaku. Lah lujah mireng.
Alhamdulillah Gusti, aku mangkat pengajian ijek iso melaku, orang nganggo teken, orang nganggo krek. Tonggoku sebelah kae lho, nang ngendi-endi nganggo krek. Nyandi-nyandi dadak dituntun diderekke putune putrane. Matur nuwun Gusti, aku ijek iso mak nyat mlaku dhewe. Ngoten. Sing ngangge krek niku ya bersyukur. Alhamdulillah Gusti, senajan aku timli aku ijek iso mlaku, tanggaku kae lho wis sasen-sasen berbaring no ngamben ora iso mlaku. Kula niku gadah kenalan langganan jamu herbal kula. Daleme mriku sawit. Umure sak pantaran kula Bu, 45. Niku ora iso apa-apa gur berbaring ning dhuwur tempat tidur. Kula pas mriku niki yo kaget. Mas Wahid, tolong aku terono jamumu ya. Oh nggih Pak, niki sinten ndang kula tekan niku jebule umure padha. Rasa Pak, umur-umur ya padha aku to. Oh, nggih. Sak umuran kula, Bu. Gerah ora iso nyandi-nyandi. Masya Allah Bu, kula bersyukur. Alhamdulillah Gusti. Kula jek diparingi sehat ngoten niku wau ya iso bersyukur. Alhamdulillah Mas Wahid. Senajan aku ora nyandi, aku jek diparingi urip. Tanggaku sebelah wingi urip mati ora bali ya. Ya nggih bener Bu, nak mati bali ya medeni bocah. Nggih to Bu. Alhamdulillah pramila kula panjenengan kedah syukur dhateng ngarsa dalem Allah nak diparingi badan sehat. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Heeh. Nggih to Bu, wong nak lara niku ora iso apa-apa. Estu Bapak Ibu. Jenengan tingali, kula riyen niku nggih pelajaran keluarga kula di bojo kula di rumah sakit awalnya sehat-sehat mawon. Ning krana penyakitnya itu semakin parah, kenging kanker paru-paru, saya nyesek, ambegane saya mengkis-mengkis Bapak Ibu. Saya mengkis akhirnya pun ngantos koma. Tahu betul kula prosesipun istri kula dari sehat rapate melemah ngantos mantuk bergarek jenenge kalih jasate. Lah pramila kula panjenengan kedah bersyukur kalih Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti, aku cek diparingi waras, sebab wong sehat kuwi larang regane nggih Pak Bu nggih. Syukur alhamdulillah Pak. Niki diparingi snack, didahar diunjuk. Alhamdulillah. Nak kula ngapunten kula nembe siang Bapak Ibu poso ndawet dadi pas niki pas mboten dahar, nggih maghrib nembe dahar. Lah niku Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana. Ya Allah, mugi kula panjenengan paringi pepadang manah kula. Kita nyuwun dhateng Gusti Allah, muga diparingi pepadang manah ati ingkang longgar, ati ingkang jembar, saged nampa nasihat dari siapapun. Senajan kuwi gur omongane bocah cilik, nak kuwi perkataan yang sae bener, panjenengan kedah menghiyakan. Oh iya lengger, pancen bener omonganmu le, aku dadi wong tua, aku sing kleru, aku sing luput. Lho niku nyuwun dhateng Gusti Allah supados pinaringan ati ingkang longgar, ati ingkang jembar.
Nggih to Bu? Jumbuh kali dawuh ngen syair Gus Dur kala wau. Atine ambil Pak, kula lali kula. Suwe ora tak tokke biasane kula tokke Pak. Gandeng suwe ora tau ditanggap ya lali. Ambil. Biasanya iki kula udar Bapak Ibu. Oh, dandang buka dadi apa? Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh dir saking pangeran tinakdir saking pangeran. Le saya to Bu niku syair niku makrifat lho Bu niku saya banget nak dioncek niku itu sangat mendalam sekali syairan Gus Dur niku wau. Syair tanpa waton lah niku. Uripe ayem rumangsa aman. Mula kula panjenengan nata ati, nata manah apapun yang Allah tempatkan kondisi kita, apapun kahanan urip gesang kula panjenengan nak saged nata ati, nata manah insyaallah uripe ayem. Senajan uripe pas-pasan. Wong urip niku jan-jane sing sae niku pas-pasan kok Bu. Nggih to? Pas butuh duit, pas ana sing ngutangi. Ngoten niku lho Bu. Pas bensine telas, pas cerak ana wong dodol bensin. Dadi ya pas wah diangane entek macet iki ngopo to ndang dibuka tangkine blanggentak. Bensine entak tongak tinguk. Jebul kono ana wong dodol bensin. Ya pas dituntun. Kula nuwun Pak De. Napa ya Mas? Bensin Pak De niki ketelasan. Oh ya, keng tindak pundi Mas? Niki keng pengaosan, keng drono. Umpamane niku. Ndelalah pas. Saya rak ngoten niku to Bu. Urip niku sing pae niku pas-pasan. Pas ana butuh, pas ana ling ngutangi. Lah niku. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran. Kabeh apapun yang terjadi dalam kehidupan kula panjenengan Bapak Ibu sedanten kala wau takdiripun Gusti Allah. Kula saged tindak mriki sowan mriki niku ya merga takdiripun Gusti Allah. Semuanya dipun wangsulaken dhateng Gusti Allah. Pramila kula panjenengan nyuwun kalih Gusti Allahumma tawwil umurana wa shahih ajsadana wa nawwir qulubana. Ingkang terakhir wa wasi arzaqona, ya Allah mugi panjenengan jembaraken rezeki kawula. Nyuwun kalih Gusti Allah pinaringan rezeki ingkang jembar, ingkang kathah halalan thayyiban. Allahumma pramila kula nderek ndedonga mugi-mugi jamaah majelis menika pinaringan rezeki ingkang kathah, ingkang kebak barokah, saged nggih sedekah, saged nggih ragat sekolah, ragat kuliah, saged nggih omah-omah, saged nggih betok sawah, syukur bagi saged kangge daftar haji, daftar umroh dhateng Mekah Madinah, benjang pejah saged to husnul khotimah. Ngoten niku ranggipun daftar haji to Bu. Alhamdulillah minimal niat
Napa Bu? Niat. Sing penting niat sih. Niat ingsun arep daftar kaji. Sakniki daftar benjang 32 tahun yang akan datang berangkat. Ya antri ini sampun niku Bapak Ibu nak haji. Alhamdulillah insyaallah kula tahun ngajen 2026 benjing niku insyaallah pun berangkat niki nembe pados paspor, pados video visa lan ngelunasi sik. Lah niku. Kula pun 14 tahun yang lalu pun daftar kali almarhumah bojo kula. Lah niki gandeng bojo kula pun kapundhut. Kula limpahke dhateng anak kula. Ndelala anak kula pun kelas 3 MA niku tahun ngarep niku ketoke kebak ujian-ujian kelas 3. Kula kan leren sik, Nduk. Kowe leren sik rasah diangkati saiki. Sok wae nak kowe wis lulus rampung sing pengabdian ning pondok, nak duwe rejeki sok dilanjutke. Utawa sok ben nak kowe duwe pekerjaan iso duwe gawe mbok lunasi sithik-sithik. Iki bapak tak mangkat dhisik. Iya Pak e, ngoten niku. Insyaallah nggih nyuwun donga Bapak Ibu nggih. Muga-muga kula saged melaksanakan rukun haji, rukun Islam ingkang nomor gangsal. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa wasi' arzaqana nganil khairi qaribna. Ya Allah kula nyuwun rezeki ingkang sae, ingkang barokah, qaribna panjenengan cerakaken, anis syarri ba'idna, rezeki ingkang awon panjenengan tebihaken. Sebab kathahipun tiyang nyuwun rezeki niku nak ketempelan rezeki ingkang kathah boten barokah niku ndadekake rumah tangga dadi cerah sagutrak. Enten boten samsaya sugih malah bercerai-berai keluarganipun. Enten boten? Kathah. Contone ya artis-artis nika. Kurang piye? Penghasilane unggul-unggulan, kuatah atusan yuta. Ananging dalam hal membangun bahtera rumah tangga ora iso. Mula sapa sing iso gawe bisa membuat rumah belum tentu bisa membahagiakan rumah tangga. Ning sapa sing iso menguasai rumah tangga iso insyaallah iso membikin rumah. Lho ngoten niku. Pramila kula panjenengan nyuwun kalih Gusti Allah mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang halalan thayyiban. Pun niki pun jam gangsal langkung mangke ndak selak maghrib panjenengan pun jam gangsal langkung 7 menit pun 43 menit saking kula cekap semanten boten kathah anggen kula matur Bapak Ibu mugi pepanggihan sonten menika estu beto manfaat dumateng kula panjenengan sedaya. Kupadu duwe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petok encik tawa roti. Wong urip pancene ya abot mula ayo becik sing ati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi fathun qarib fastabiqul khairat wa akhiru da'wana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah,